Sangko sapa ngono lho? Iki apa, Mas? Nggih. Nggih. Oh niki diteruske riyen. Oh, nggih. Apa? Monggo. Apa nama makanan ringan yang dijual ora untuk maca jawabane. Berasal yang dari... dijual di warung. Oh ya. Yang berasal dari produk Desa Pulutan. Nah, Desa Pulutan. Pulutan. Rene Bu. Etok Rene yo. Rene. Lah kok bengok-bengok ning kono. Bengok kaya tunggu manuk wae. Rene. Oh, arep etok sarung lho. Jawabane napa? Kerupuk. Iya. Niki Bu, matur suwun. Iki sine ya kerupuknya. Nggih, Bu sinten paring asma? Bu Sri Suparni. Nggih, matur suwun Bu Sri. Dan sandale bolong nggon tungkak. Ngawur wae. Selajengipun singkatan dari apakah RTM itu? Nah, gampil niku Bu. RTM ada Monggo, yang Bu. tahu? Nggih. RTM. Kenduk. Sendi. Monggo. Adomen. Nggih, Pak. Monggo mriki, Pak. Rumah tangga miskin. Mang mriki. Atur nuwun. Enggak, pinarak mriki. Rumah tangga miskin. Gorene. Aku sing wehke. Hadiahnya rumah tangga miskin. Gandeng wong miskin ya hadiah sing miskin. Iya, ora tau mangan ya, Mas. Rumah tangga miskin. Ora tau mangan. RTM. Loh. Nggih. Rumah tangga miskin. Monggo, Pak. Injih, monggo. Pak kleru. Iki seneke yoga. Monggo. Atur nuwun. Jan ketok mensing jawab rumah tangga miskin. Nggih, Durples lajengipun mangke wonten ing wanci gara-gara tole. Niki ya kerawan Bapak anggota dewan. Pak Tengkleng, ugi kerawan Bapak Camat, Bapak Lurah Kecamatan Nogosari. Dipun suwuni berkah pangestunipun ya le ya ben kowe tambah laris. Sapa sik sing arep mbak aturi? Pak Lurah. Pak Lurah. Oh, Pak Lurah. Pak Lurah ngendi? Pak Lurah pundi? Pak Dwi Keongan. Wah, iya. Pak Dwi Keongan. Sing orbitne kowe kok le. Yeah. Pak Dwi, monggo Pak Dwi. Pak Dwi. Kinarak monggo. Wilujeng dalu Mbak Cempluk. Nggih, kula namung nuhuni timbalan saking anak kula Dwija Karko. Oh nggih. Nggih, mbok bilih sekedhik kula badhe matur. Kala wingi menika anggenipun matur nyasar janipun. Kok dateng panggenan kula niku nyasar. Oh. Lah rikala dipun suntik kalian Pak Dokter Nyoman. Nah, kalian ibu-ibu nika mampir dateng tenggen kula. Oh, ngoten. Pak, mbok kula dibantu to, Pak. Kula badhe ndalang wonten kecamatan Pareng mboten ngaten. Syukur dibiayai ngaten. Alhamdulillah. Alhamdulillah, nggih. Para Bapak Camat merestui, sedaya kepala desa, ugi sedaya kepala dinas Kecamatan Nogosari alhamdulillah kepareng nyeguyung. Lah menika wujudipun. Oh, nggih. Wah, kula nderek remen ing atase tasih lare. Menika sampun kagungan potensi ingkang sae pramila menika sae sanget menawi dipun orbitaken lajeng mangke para warga masyarakat Kecamatan Nogosari iki kepareng nanggap tole menika. Oh, nggih. Piye le? Gayeng to. Gayeng kok wah sapa? Nanggap dhewe no. Oh sok mben wis aja kuwatir. Murahe 2,5 juta. Heeh wis aja kuwatir le wis sesuk aku tak rono. Wes, nung kudu luwih gayeng meneh sampeyan, ya. Ya, wis delokne aja kuwatir. Mbak Lurahe ngersake dinyuwuni berkah napa, Le? Ngene ya, Le ya. Iki alhamdulillah Pak Bupati insyaallah kepareng-paring
pambiyantu ning tole kudu nyiapke proposal ngono ya. Heeh, dadi rong dina iki kudu dadi awit saking dispora kalau wau sampun ngendikan badhe dipun paringi bantuan ning kedah mawi proposal. Nggo sangu le nggo tuku cempe ya. Nah, nek mau entuke cempe, lah iki malah Pak Bupati kepareng paring napa? Nah, paring bantuan. Eten. Nah, iki Pak Dik kon ngopo iki le? Lah Pak Dik kon yuk berkah napa, nyuwun berkah napa? Nyumbang lagu nih. Oh, nyumbang lagu. Mbok liyane lagu to le nyumbang ki apa ngono lho. Kok piye to? Nggih. Maksudnya piye kok? Oh iya wis nyumbang lagu ya. Nggih. Nyumbang lagu. Nggih. Anu ki le, iso iki nek keroncongan ki le. Lungiting asmara. Mboten napa-napa nek Oh, saged. Saged. Oh, ngaten. Niki bisa napa-napa saged. Oh, ngaten nggih, monggo. Iso to, Le? Lungiting asmara ya le ya. Aku ki makili Mas Mono iki, Pak. Mas Mono ki rung entuk bojo iki. Kan makili. Ya, Mbak. Oh, nggih. Kadung tresno pring sliramu. Aduh, wong bagus. Eling tinilan wektu. Ning ati mangkat bisa ilang. Saya suwe saya ora karuan. Nadyan mung tansah aku samar yen sliramu ra kelingan wong ayu anti-anti cobi semoyo wae aku tresno karo kowe tekane atimu saya gawe lara iku ra prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal layu yen urung nyanding sliramu ukurane tresno nutup pondonane lumiting asmara Saprene nggonku ngenteni janji iku prasajan ning ati kadung tresno tresno pring sliramu aduh bagus eling dina lan wektu ning ati tansah bisa ilang saya suwe saya ra karuan najan mengkasaan kadang aku samar yen sliramu
Matur nuwun ya, Le ya. Nggih. Nggih, Pak E diparingi belajar ngaten nggih. Nggih, monggo. Matur nuwun, Pak Lurah. Nggih, matur nuwun. Ye Le arep teruske lakon Mas Bareng. apa piye? Iki diseponsori Mas Bagong. Mas Bagong ayam bakar. Bebek Oh, goreng. bebek goreng. Ya, ya, ya. Nganggo sponsor barang to, Le. Terus ke laku. Oh iya. Monggo. Sik, tak maca iki sik. Oh, tak nutuke lakon sik. Widro kandang. Putama, putu. Toma. Krasana wonten Kecamatan Nogosari nonton wayang dalangi cilik. Tur bagus. Iya lah anakmu Narayana. Menawi Narayana wonten ngarep Kecamatan Nogosari bal-balan ning lapangan. Iyalah anakmu Udawa
menawi Udawa wonten ngarep Kecamatan Ogosari jajan bebek goreng. Iya lah anakmu Roro Ireng. Menawi Roro Ireng wonten Nogosari blonjo ning pasar. Iya. Cucokno tuku. Anakmu Roro Ireng cucokno nyang pasar. Inggih. Sagopo. Bukan lawange Sagopo. Nyai kono nyang mburi anakku wadon kule ana. Mbah, kowe ngerti sing jenenge Sagopo? Ya, kowe ngerti sing jenenge Sagopo? Ya ngerti sing jenenge Sagopo. Sopo Sagopo kuwi sapa? Kang, iki sajake mbae rada udhek. Iya, aku seneng gudheg. Budhek dudu gudheg. Iya, aku iki sing jenenge Sagopo. Lah tiwas kebeneran. Manuto sa anak-anakmu tak bondo tak suwanke Gustiku Kangsa Dewa. Ayo bandanen iso bondo aku padha wae bisa njaring angin. Kelakon dadi bandan kowe.
njuk tak gendong wae. Ayo cepet nduk, putung wis lali nduk. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa to, Kang? Rara ireng lan sagopi mati lung, bunuh diri nyeblung jurang lung. Apanya to, Kang? Coba mau lihat. Tak iya to, Kang. Tak iya to. Iya. Ayo iki piye? Ayo lapor Gusti Kangsa Dewa. Oke. Kayune Purwasa Jati. Wasaraya lan tengsu oh sirapun lan udan oyate bayu pojro
warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun, kula Petruk bocah saking Bulu Tegal Kirina Gosari. Ki dalang anom Dwija Kangka. Dalu punika mangeti hari jadi kota Boyolali. Mugi Boyolali tetap tersenyum sepanjang masa. Allahumma. Amin. Wah. Ayo Mas Gareng, ngadeg Mas Gareng. Wah, Jan, wis gara-gara. Ayo dalange cilik. Ha piye? Pak Lurah nggal kiri nggih rawuh. Oh ngoten nggih. Wah, Jan. Le, kanugrahan kanggone awake dhewe lho, Le. Tumrap mujo kanugrahan. Sing ngasta kendang sapa, Le? Pak D. Pak D Tengkleng, Le. Nah. Matur suwun Pak D ngono no. Matur nuwun Pak D Tengkleng. Nah. Nggih. Jan, luar biasa. Ini uga menika maksudipun tenggane ingkang kinurmatan Bapak Camat lho, Le. Le, Pak Camat sih rawuh. Ini, Pluk. Ngadeg rene, Nduk. Dum-dum wektu wong iki pakelirane gandhe wong dalang bocah mung teko jam 12 tok. Kuwi wis ningsat ngampet nguyuh kuwi Kang Kowi. Mas Gareng. Piye, Le? Iki ana layang. Layang. Tak wacane sik. Ya. Anggota Dewan yang hadir Nggih. Sri Susilo Tengkleng. Heeh. Dwi Pur Iso maca ora to lele. Dwi Pur sapa? Pak Iso maca ora? Angger ora nek apa-apane ra tetep. Walah, sian iki. Waduh. Sing ngajeni sapa kuwi, Le? Mboke. Apa mboke? Terus sapa Le Pak Dwi sapa Le? Dicethake Le. Pak Dwi sapa, Le? Dwi Purwanto. Oh, Pak Dwi Oh, Pak Purwanto. Purwanto. Lajeng Agus Ali Rosid. Pak Agus Ali Rosid. Iki ana dit 50.000. Wah. Oh, lah enek nu kok omonge ora Bang, enek. iki sangka Pak Bagong bebek goreng. Weh, sponsore. Oh. Lah ya. Jaluk lagu. Apa? Jambu alas. Kok Jam- jaluk lagu Jambu alas. Oh, nyuwune lagu Jambu Alas. Heeh. Cah Bagus. Halo. Jak omongan kok. Kaget. Halo. Ambi dolanan kae. Dum-dum wektu ya. Iki- Iki Pak Camat diaturi rumiyin nggih Cah nyuwun Bagus. berkahi nggih. Pak Camat Iki ya, sing Le. kagungan wenang lho, Le. Ya. Sok gen diaturi meneh gen ditanggap meneh nang kene kowe ya. Aja kalah karo Pak D Tengkleng ya. Diaturi Pak Camat sik Pak D pundi? Tengkleng iki pengen mayang nang kene wae angel lho Le iki kaya. Monggo katur Monggo, ingkang Pak kinurmatan Bapak Camat Monggo, Pak inggih Camat. wekdal sasono. Wekdal sasono katur semangga Rama. Wilujeng dalu Rama. Yes, Kang Dalu Pak Gareng. Injih kados pundi menika kiprahipun Waduh, luar biasa. kebanggaan Nogosari menika. Nggih, Saking luar lare biasa. bulu. Nggih. Iki kejawi menika dipun rawuhi para-para anggota dewan. Leres. Lah nek mung camat kon nyanyi wong camat niku calon mati. Nggih Langkung sedaya. sekeca menika wonten Bapak Tengkleng, wonten Bapak Dwi, Bapak Agus. Ngaten. Nek kepepete mboten paring berkah gending, Ngaten. berkahe mestine ya kantongan. Monggo menika Pak Ditengkleng, kula gandeng ora iso nyanyi. Kula aturi paring berkah dumateng Kang Putra.
Monggo Pak Tengkleng. Iki ra cetha iki. Niki kejawi berkahipun gending mangke Pak Tengkleng dipun aturi berkah sanesipun. Oh ngoten Pak, inggih. Wah, jan alhamdulillah. Piyayi ini jan ranjeng gureng ra medeni tur ya ra ninggali. Ora ninggali kagunan lho maksudnya iki diaturi nyekar iki ora diaturi nyanyi kok ora kersa. Mas, ajak nggih matur nuwun sanget. Medan paring dateng kula. Malam ini panjen tak pikir-pikir wah jan ora umum tenan. Kula nggih remen iki enten bocah saged mayang. Lah, gadangan panjenengan dos pundi menika? Tegese dalang Nagosari niku boten pedhot. Alhamdulillah. Terus mangke wonten generasi penerus. Mila kula nyuwun kalian tokoh-tokoh masyarakat sedayanipun monggo dipun sengguyung dalang-dalang ingkang tasih nem-nem menika tasih halit menika Nagosari bajenge Kuncara. Ngeten. Sing kados kula pun tuwa niki calon mati ngeten. Pak Dit. Piye le? Benjang tanggal 4 sekawan ngantos tanggal 9 Juli 2011 ya. wonten temu dalang cilik Nusantara. Weh. Ana ngendi? Mapan wonten Taman Budaya Surakarta. Jawa Tengah. Nggih, nggih. Ya Jawa Tengah Surakarta, nggih. Jawa Tengah. Cacahe sak Indonesia. Ya. Wonten 75 dalang wiwit umur 3 tahun sampai 14 tahun. Boyolali wonten 4 dalang sing derek. Sinten? Oh, ngaten. Sapa Boyolali? Mas Adam Gifari. Nggih, putrane Pak Haji. Putrane Roma Irama. Nggih. Sing nomor kalih Ulo Kiambak. Ya. Mas Sing nomor 3 Aji Damar Sasongko. Nggih. Nomor sekawan. Bapake Ngasto Demung. Oh, ya. Ini putu Mbah Wito ngandong. Nggih. Sing nomor 4 le. Sing pungkasan Purbo Carita. Sapa kuwi? Adi kula. Weh, Adikmu. adikmu. Alhamdulillah. Daleme ngendi ya Galgiri? Daleme ngendi? Renjeng. Grejeng. Oh, nggih. Wah, hebat tenan. Aku nyawang dalange cilik kuwi jan jemotos ngono. Iya jemotos. Jadi niki saya menapa niku kula duwe gadah keyakinan nek bocah niki mengke dadi. Alhamdulillah. Rasanya dadi Haji Tengkleng Daye. sebagai anggota Dewan Kedah Nyengkuyung. Oh, mesti no. Dewan iki mesti ngono. Mugi Terus piye neh? mang dipun aturaken Bapak Bupati. Ya. Karepmu piye? Mumpung komisi 4 eneng aku karo Mas Agus ngono. Kuwi bagi aku komisi 4 ning kebudayaan ngono. Ya apa neh? Kowe mumpung petuk dewan niku muni sak gelemmu ngono. Nah, Kira-kira apa? Berproposal proposal. Sesuk kula aturaken. Oh ya, wis mesti caire wis mesti. Langsung di ACC. Wis langsung tak ACC. Bocah sakmono kok iso ndalang. Sing ngajari ndalang sapa Mas? Mas Dwijo Kangko? Pak Muji. Pak Puji TBS. Oh nggih, wah hebat. Lah niki wonten wingking kula. Oh nggih, pun aku wis mudeng nek Pak Puji. Manahe madhep rono dadi ora ketok ngono. Nyo saking senengku kuwi bocah cilik somayang tak sawe 200.000 nyo. Oleh. Bener. Iki mau. Cah semono iso mayang. Nggih, Mbak. Tak nyawer sik, Mbak, kaya kowe nek tutut manggung kae. Alah, Mbak Jenggot nyo. Wis. Nyoh, iki ndi mau gareng. Kekno dalange, Reng. Marten nuwun Pak Dik. Kekno dalange. Nggih niki nggih dalange. Dalange. Nek lewat. Heeh, dadi kowe mung kanggo liwatan tok ngono lho. Talang. Talang. Ya sok kadang talang ki bocor enek kok ya. Ya. Ora apa-apa saking bungahe rasane atiku. Leres le. Iki lho le ana dawuh le. Ha. Sapa iki le? Diwaca Nduk. Saka sapa kene tak wacani. Monggo. Panjenengan surate kula duwite. Ya. Pro dalang cilik nyuwun gending kutut manggung. Saya baru di
dibawani jangkep. Budaya baru dibawani jangkep bonus 100.000 Mbah Jenggot Pojo. Pak Jenggot, matur nuwun. Wis senengane tut manggung kudu dituruti. Iki lho. Pak D Tengkleng maringi 200, Le. Mbah Jenggot maringi 100. Terus ki urung Pak Duwi, urung Pak. Lah nggih. Pak Agus. Nggih niku. Dadi iki engko cekake bayaramu ndalang karo sing maringi Pak Dewan iki akeh sing maringi Pak Dewan. Ya, Ya engko tak jalukne Le, mumpung eneng piyayine ngono. Aku medun 200 kono gen sak medun semedune 50 ya ora apa-apa, selawi ya ora apa-apa. tak gembolke sik ya Le ya. Langsung. Wah, bocah cilik ngerti dhuwit ijo kaya ngono ki. Engko malah hilang iki kok. Oi bosmu. Ya, nggo sangu sekolah ya, Le. Wah. Mas Gareng, kono wis Piye? duwite wis akeh. Heeh. Didum sak kanca. Weh tenah nih. Wah, lah kowe iki jebul ya mulia nok le pikiranmu. Wah, jan didum sak kanca. Beda karo Gareng malah dikantongi dhewe ngono. Didum sak kanca. Aja mbokekne pakmu lho ya. Ndak nggo ceki kok malah. Pokoke sampean sekolahe kudu sing dhuwur. Kon nek sekolahe dhuwur upamane S2 apa S1 dalang anom dwija kangka sarjana. Ngono regane iki beda. Ngono. Nek mung dwija kangka ngono tok kuwi regane ya mung ngono kuwi tok. Zaman aku urung dadi DPR regane ya murah sampai DPR ya larang. Lah iya. Ngono kuwi kok. Kuwi wis beda. Nek kanggo masyarakat daerah DP ya murah-murah. Mesake dekah desa. Labuh labet. Nggih. Niki sing mboten ngeki sing maringi duit kalih Pak Lurah Keyongan kalih Pak Lurah Tegal Kiri. Heeh. Ora lha iki tek apal men. Pak, monggo Pak timbang kewirangan Pak Lurah-lurah monggo urunan, Pak, urunan. Kae. Mengke selak kewirangan. Kae kok nggone Pak Agus. Ya. Kongone Pak Agus pira kuwi? Karo Pak Dwi Purmanto. Oh, wah, kowe ning kene iki wah, mulai malah iso tuku pit motor kowe. Wis tenan. Nggih. Oh, 400. Kae sapa nek Pak Camat le? Pak Camat. Lho ya kowe ora ngadeg ngono kuwi. Ha. Reng. Nun. Iki 50 kok Pak Camat. Nun. Pak Lurah. Pak Lurah. Pak Dwi. Heeh. Pak Dwi Keyongan. Pak Dwi ngapunten sanesipun 200 lho, Pak. Wis saking senenge. Wah, kowe seneng banget iki dolanan duit bengi. Le. Senek, lurahe sing teko akeh, wacane sing gurung sapa? Diwaca. 13 kelurahan lho le Nagosari iki 13 kelurahan. Nek ora percaya tak jekuk catetane jero piye? Ndang wacanen. Ki 50 ki ya mlorok wae ngerti ya kan bocah ki neh. Ki Mas tulung Mas. Ya. Ki kok tenan duit 50 ya ngerti lho ya. Waduh. Wah, kowe guyang-guyu wae bengi iki. Nggih. Piye le? Ya, iki kon nyanyi apa, Kok? Dwija Kangka. Ki Pak Dre diaturi napa? Aja jambu alas nek kaya aku, ngono. Wah, kae kaki anu, agi nglumpukke dhuwit dadi dalange bingung. Ora konsentrasi. Dalange bingung kaki dhuwit do jiglok dhewe iki malah bingung ngarepe dhewe. Bawa caping gunung. Weh, ya, nggawa apa-apa aku iso kok, Le. Wis tenang aja. Wah. Nggih. Matur nuwun sanget kalian Pak Puji guru pedalangan menika ingkang wonten wingkingipun. Nggih. Matur nuwun sanget lare-lare titip lare-lare. Pak Tengkleng. Apa, Le? Caping gunung tapi di reoki Mas Gareng. Walah, penjalukmu ki abot men aja ngono. Andane Pak. Ora dituruti ya piye. Ane wong cilik ya juragan kok ya kalah. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun sanget kalian Pak Puji guru pedalangan anak-anak menika. Terus kudu sabar kali anak-anak niku sabar. Wah nek kula mulang kaya Pak Puji niku wis ora sabar, mesti wis dadar-dadar entah cilik-cilik kok ya sabar ora umum. Nggih, matur nuwun sanget Pak Puji, panjenengan mugi-mugi panjang umur. Amin. Dalang cilik-cilik niku panjenengan tapung terus mengke nek sing gedhe-gedhe pun modar niku ganti cilik-cilik ngoten.
Ayo bakale nanti nek ora mung mujo ngalor ya Reng. Nggih. Dalang gede-gede kaya to wiwit riyen niku mriki niku Mbah Jiwa enten Mbah Gondo. Nggih, niki swargi-swargi terus bapak kula Purwocarita, swargi-swargi kabeh wis entek. Generasi kula sak wartaya ngeten iki. Niki mengken pun entek, ganti Dwija Kangko sak turutane dagelan barang kuwi kok nek entek. Enek-enek engko jedul meneh Reng. Ngono. Jedul meneh, dadi engko jedul meneh. Sinden-sinden barang kuwi kaya perenjak kuwi kok nek wis renek ganti generasi neh enek wis mesti enek. Nggih. Jenengan kapan, Pak? Aku ora kesusu Reng. Ya wis malah kowe dhisik ning kono ya aku tikete. Mas Nengkleng. Apa? Aku yo ngosek-ngosek nek kowe dhisik karemu. Ya, kae menang-meneng kaya jangku ya yo. Niku sinden kamak matur nuwun niku Mbak Prenjak, suarane wah istimewa suarane. Nggih. Iki Pak De disuwune apa? Caping gunung. Nggih, Pak De. Ya, selarase Slendra Sanga. Nggih. Jenglengke? Jenglengke. Ya, wis tak turuti. Saben bengi nyawang konang mencolotmu yo dhuwur men kok. Dereng dhuwur nih. Urung dhuwur. Dereng. Dilit engkas mangke. Wow. Segleke mboten sikile riyen. Apa? Ndah. Kudu aku lho sing ngendang lho. Yen memajang mung karo Canur kuning Wis ayo nakno, betah kowe apa betah aku? Ayo delok-delok wae. Durasi kok. Mbang wae weton gunung Pripun, Pak? apik. Aku yo seneng ae. Ya muga-muga dagelan iki sugih dhuwit nek aku seneng. Amin iki niki kathah artone kok. Ati mimpi apa ya, Mas? Tenan, tur anak kula nggih temonjo. Apa? Lah niki genah keturunan dalang kula dagelan ning anak kula ya temonjo. Apa? Niki teng penerbangan kok, Adi Sumarmo mriko. Weh, anakmu? Nggih. Ngopo? Ngulukke layangan niku. Ngawur. Tak kira pilot. Bae mung ngulukke layangan. Pacitan Sarwi panas udan Janjine piye Mas? Janjine kapiye? Yang sesuk gamepan-mepan. panas udan aling-aling capeng gunung
nganggo reok. Zoe. Se. Yuk ya. Kecing kok anut pengen pun mawon. Ketoke malah patut jenengan ki sing agem. Ngawur. Iya. Ayo yo. Ayo yo. Ayo. Wah. Wale. Pak niku mang. Aku wale. Wale. Apa nek dasane ngisor? Piye? Pripun jenengan gur hae bareng kula cangkem kula keju. Iki sing gawe ya piye kok. Kok jenengan maido nyobi pripun kok? Ayo yo. Bicek muni terus. Ayo. Dadi kok. Dadi yo. Aduh. Aduh. Rekoso ya, laris ya. Nggih. Aneh. Heeh. Lha nggih. Iso kok moto kok iso metu ngene piye iki? Lho niki iso eneng khasiate kok, Pak. Napa? Wong wedok penak pora iki ditandha kalih iki saged kok. Ya, tenan. Tunggen tak gentung. Iya. Niku sing penak. Lah, dalang ki dawa umure apa ora ya iso dicandra karo iki. Iya, iya. Oh, berarti ora dawa ngono. Siap-siap mawon nggih. Sik ta? Iya. Kok iso mirip ya? Dapurmu. Lah, Bu, dicek dadine. Ayo yo. Berarti jene bahane meneh. Ayo. Yo.
Persis sing ana gilingan ya. Alah wong ya lengganane jenengan lho ya. Jenengan ra tanggung jawab prit-prit mlayu katoke keri nggen kula. Oh. Njaba apa sing jero? Sing jero apa njaba? Alah, iki ndeme urung dadi DPR iki tenan, Nduk. Lengganan. Mulih mayang angger kawanan iki ingsun sing memuaskan. Tegese iki boyoke sing pegel iki tak pijeti ngono lho. Nek ngono ki ya ketok manis ngono kuwi. Adane kula iki tenan. Lah asmane sapa nek kowe pas ngono ki? Aku lali ki. Ya Allah, biasa lali. Biyen jenengmu Titik, saiki sapa nek ngono? Iya, Mijah. Wis ora, wis jale sing kan anu Pak De Gareng wis kesel ya. Ya. Wah, jan nyelelek. Ya, dindingane. Nah, mangga. Natyan wadon sarata lan ngetan bali kulon apa setyane kalakon ngono ya ngono ino mane banyu kancane kompak. Dek jaman berjuang jere kelingan anak lanang tapi nata oh pendek ning saiki ono
lah. Kepiye? Lho, lah nek mik muda dawa men. Kepiye ora kono? Jan iki ngawur do kok mik pokoke kono kok Mas. Kepiye? Ning nasar iki mike kok. Lah kok mike nasar? Kon lungguh neng kene malah jagongan kok. Oh. Pak De Tengkleng matur nuwun. Iji. Le, Ya, sampun. Bapak Dewan sinten malih sing badhe diaturi? Sinten Le? Pak Camat sampun, Pak Tengkleng sampun. Terus apa lintang Le? Pak sinten? Le, Pak Lurahmu sapa Le sing urung absen sapa Le? Pak Lurah Tegal Giri. Pak Lurah Tegal Giri. Nah, Iki nek mau Pak Lurah Tegal Giri mau wis maringi ta? Nggih. Nah, matur nuwun Pak Lurah ngono. Matur nuwun Pak Lurah ngono. Matur nuwun Pak Lurah. Nah, iki sing urung ki Lurah Guli, Lurah Jeron, Lurah Kenteng. Pak Lurah Pojok. Apa? Sampun ting sampun. Hah? Sampun. Pak Lurah pojok wis dhisik dhewe kok senengane kok. Ya. Pak Lurah niki nggih nyuwun lagu. Apa? Ngersake lagu Lagune apa sing dikersake? Kelinci Ucul. Oh ya. Linci Ucul Iki ya. nek do presen Iki dur prese sik ya Le ya. Nggih. Saking program PNPM Mandiri. Oh ya PM. Durpres lajengipun. Pertanyaan kula waosaken. Bapak Ibu Siap-siap. para tamu siap-siap jawab. Nanti yang bisa menjawab dengan tepat ada hadiahnya. Hadiahnya. Sama saja nih Mas. Nomor setunggal. Podo wae. Nomor setunggal. Nomor setunggal. Waspadalah. Oh ya. Apakah lakon wayang malam ini? Inji. Oh ibu. Ketok inji. Mangga Bu. Nggih. Punten dipun lek rumiyin inji. Kedilek rumiyin. Sinten Bu? Lakonipun bangsa adu jago nek mboten klentu. Oh nggih, matur suwun. Matur nuwun inji. Monggo hadiahipun Bu, hadiahipun. Matur nuwun. Nggih. Ya. Foto. Kami Siji. terima ijab dan nikahnya. Ngawur. Iji Pak, ngapunten nggih. Kabare sehat? Alhamdulillah. Niki Ibu ta nggih? Nggih, sehat ta nggih? Jare Ibu meteng melih. Mboten. Matur nuwun. Pertanyaan yang kedua. Dua apa? Wereng iki oke rame. Wereng anggar nemplek puburku mongko kelet ki. Lah kupur mulane iki pupur mbok sing apik, gamping mbok ge pupuran. Malah lem laler. Nomor 2, 2A. Berapakah jumlah desa di Kecamatan Nogosari? Nah, ayo. Ya. Kono genti lho Mas. Penonton. Kono. Penonton mungkin iki nun sewu lho ya. Kene iki para pangarsa. Nggih. Sik kono. Ya, Bos. Pira le? Heh? 11. Anake sapa kowe? Suranti. Oh, anake Ramti. 13. Bener, sip. Nah, pinter. Nah, iki. Maju le, maju. Rene. Anake Ramti. Jenenge sapa? Anake Ramti, anake Mbak Ramti. Nama siapa? Ahmad Ferry Setiawan. Ya. Iya. Jumlah desa di Nogosari ada berapa? 13. Alhamdulillah. Sekolah berapa? Kelas berapa? Sekolah berapa? Kelas 5. Ya, sip. Ya. Matur nuwun Pak Gareng. Matur nuwun Pak salaman Gareng. sik. Matur nuwun Pak Gareng. Matur nuwun Mak Gareng. Lah iki malah mbok ambung to. Loh, terima kasih ya karo anak ya disayang. Yo nane kok mencelorengan kabeh nang kono. Syutingan Mas, syutingan kae lae Ketane kan? Kayak kucing mlebu pawon ya. Kayak kucing mlebu pawon. Pertanyaan 2B. Pertanyaan 2B, coba urutkan nama desa sekecamatan Nogosari sesuai dengan abjadnya. Lah, oke banget iki. Iki Rapal tenan. iki. Mas Tengkleng rung karuan iso lho iki. Rung ana apa? Lah tak Monggo. maca. Niki ketoke mulai abjad B. A. B. Oh B. Nek A ora enek ketoke. Nah, ketoke mulai B. Aku apa sih Cito? Apa? Pulutan.
Kuwi P. Lah iya apa sih? Tak bantu siji nomor 1 bendo utawa bendo ngendi? Bendo. Ah, monggo wis tak kai bocoran siji. Bendo. Ada? Kalau tidak ada hitungan ketiga hadiah ngandang ning ngene gareng. Ya. Oh, deal. Ada? Sing ngapal melalui huruf abjad. Ji? Putih? Di? Sinten? Monggo maju mawon, monggo. Monggo maju. Monggo, Pak. Nah. Ah, mriki Pak, mangke mriki Pak. Sesuai dengan urutan abjad. Nggih. Iki wong kelurahan ya iki ya. Nggih. Setunggal monggo nggo amik 1. 1. Setunggal bendo. Nah, kedua. Keongan. Urut abjad. Glonggong. Keongan. Guli. Jeron. Ya. Kenteng, keongan, ketitang. Josip. Potronean. Iya betul. Ngrebun. Pojok. Pulutan. Terus Rembun. Terus Telas. Iya, Sembungan. Tegal Giri. Oh, apa dia pokoknya mayang toh Pak? Kok apal men? Wah, elok sip apal tak kandhani kok ya. Nah, hadiahipun. Oh, hadiah diagem monggo. Jan. Hadiahipun monggo Pak. Menika Pak. Ah, matur nuwun. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Oh, dikira bom. Pertanyaan nomor 3 iki kabeh mesti pun sami pirsa. Singkatan dari apakah utawa kepanjangan dari apakah PNPM? PNPM. Dalan Mas. Monggo Pak, Halo. monggo. PNPM. Monggo hadiahipun sepeda motor. Sekru petrok. TV. Monggo PNPM. Ada yang mengetahui? Nggih? PNPM? Hah? Oh, kurang. Nggih. Mboten enten? Monggo Pak. 1. Pak. Hitungan ketiga, 1. Hitung ketiga. 1, 2, 3. Ora enek gugur. Ya. Sing bener program nasional pemberdayaan masyarakat. Pinter men kowe. Aku maca kok, Nduk. Pertanyaan selajengipun. Keempat. Nah, keempat. Siapakah nama